Niku setunggal panggenane. Heeh. Upama aku langsung mlebu kan ya saru mulane tak Iya digawa rono dhisik. Sing nomor loro. Nomor loro Iki amargi keluarga saking Dolok kala wau nggih sebagian berkundur. Heeh. Mula acarane ya diringkes. Rada diringkes sing penting tetep gayeng, tetep regeng. Niki nyuwun pangapunten, tak siapne ben latihan karo Agustusan. Oh iya. Semben kan biasanya ono gerak jalan baris berbaris. Iki wis ulan Juni. Ulan Juni. Juli, Agustus. Mula latihan gerak berjalan, gerak jalan. Lah jalan ini gak berjalan. Iya, Oke, satu langkah ke depan. Jalan. Pinter. Pinter tibake pinter kabeh. Siap, gerak. Siap, aja ngguyu wae. Siap untuk dilebokne. Heeh, untune aja nek sing ketok mingkem. Tangan ora oleh uwek-uwek ya. Heeh. Hadap. Rene iki nanti, Pak. Kanan. Hadap. Lho, rono iki, Pak. Lah kok yo bolak-balik no. Hadap kiri, hadap kanan. Rak. Ayo parake ning ndi? Lho, enek sing kleru siji. Markum ke piye to? Kancane rene kok ya. Iya. Ora tang madhep rene. Wis, madhepe rene. madhepe ngalor. Ayo. Lho kancamu ki madhepe rene kabeh. Heeh. 5 langkah ke depan, jalan. Akeh. Ayo to dihitung. 1, ayo. 1, 2, 3, 4, 5. Oke. 5 tok. Wes, rada maju. Heeh. Iki lagi 4,5 kok wis didek. Heeh. Yo. Oke, balik. Baliknya naik kanan apa kiri, Pak Jen? Oh kanan no, nek kiri gak oleh. Oh berarti sampean pramuka tenan. Oh kandhani. Nek balik kiri gak enek? Balik kiri tidak ada. Oke, kok yo ora enek biyen-biyen ta. Soale hadap balik kiri iku asile ya padha karo balik kanan. Dadine mubadir. Oh iya iya. Aba-abane tetep balik kanan. Balik kanan. Rak. Pinter tenan. Muridku ulang-ulanganku, Je. Iki pramuka. Oh, iya no. Aku biyen pramuka ngantek duwe pangkat loro. Apa kuwi? Rakit, terap, terus siji ramu, rakit, terap. Ramu, rakit, terap. Aku biyen meh kurang siji dadi presiden. Lho. Rumangsane kok gampang men bar pramuka dadi presiden. Lho gak to? Ora no. Mulane anakku ora tak kei pramuka. Lah iya bar pramuka ki paling gak yo RT lah. Lah kuwi biyen diulang pramuka sandi rumput lah tenan tonggoku. Bareng aku golek rumput ya saiki. Malah saiki ngarit. Lho, tapi kan ngono ki bener dadi juragan peternakan. Ternak nopong sapi yo tanggane sing kokne. Untuk semua pasukan agak mundur nggak apa-apa. Oke, bubar barisan, jalan. Mbok kon mlayu ning ndi, mbok kon bubar. Iki maksud iki bubar ki opo? Yo ben ning kono ae. Ning kene bae. Kok nek ndum-nduman malah bingung. Nyuwun pangapunten keluarga saking Dolok ingkang kala wau tasih lenggah. Mriki Dolok nggih. Ketuane aja lali ketua rombongan. Sinten? Sing ngagem rasukan sing iki lho sing pojok dhewe. Ireng to? Aku wis ngerti ya gelange loro. Kandhani kok biasa. Ket mangi ora sumuken bereng yo ngenang ngene ae delok jam ae ngono ya. Wong ki nek gelange mbok didingi kandhani ning kana. Didingi kan biasanya ya cukup pisan ngene ya. Alah kae lho, mosok garah kae lho kae ngene ya. Kono Dolok ki nggone Kandhani gak isa. Jinawi. Gemah Ripah lo Jinawi. Padha karo Jatiri kene. Alhamdulillah suwanten dalipun Bapak. Sapa ki? Ayo sapa? Sampean gak ngerti jenenge gak disangoni iki kok. Lho wis lunas di. Wis lunas layak. Sang opo neh? Sampean lunas di apaan? Wingi. Aku wis seminggu kepungkur malah. Wah, tibake dremis ya. Pak sinten menika ingkang kagungan kersa? Panjenenganipun Bapak Suyono. Lho, yen niku dhewe berarti. Heeh, lah iya mangkane. Pak Suyono. Pak Suyono. Siang punika ndhawuhaken putrinipun Mbak Lucy. Jenenge Lucy to? Luciana Fitria. Mbak Lucy Fitria kalian Kang Mas Indra. Mas Indra. Kabeh padha ndongakne, kabeh padha maringi donga pangestu. Iya. Koncone manten nggih rawuh. Ini dari mana, Mbak? Ini keluarga dari Dolok juga yang depan. Kungkai mangan toh, Mbak? Dereng dari iki gak iso basa Jawa. Oh, harus bahasa Inggris. Dari Bekasi. Oh, dari Bekasi. Ya ampun. Layak ket mang tak jak omong ya gak nyaut. Ora nyaut to, pulane sampean gremeng kae di mang yo.
Ngene tok. Harus bahasa Indonesia yang baik dan benar. Lah kayak yang baru datang selamat. Sing lagi teko selamat aduh. Kok ya? Anak bintang tamu. Bintang tamu aduh. Aku tak mengguri ya. Aku ya gak tatak iki. Aku kudu ning jeding. Aku padha ki ya tampet ngono rasane. Kowe iki apa? Tak empet pengen ndang nyanyi lho. Mbak nika iki sinten? Garwane Mas Pri. Heeh, Bu Pri. Nggih, ugi rawuh niki rencange napa sederek? Tak bisi. Oh, dilore nggih. Bateh. Oh, cek bateh. Cek bateh. Lah Mas Pri mboten nderek? Oh, mboten. Dadi Mbak Ento sing mriki, Mas Pri teng dalem ya engko nek jagani udan anu. Didongake mugi-mugi anggenipun bebrayan Kang Mas Indra kalian Mbak Lucy dados keluarga ingkang langgeng, amin. sakinah mawaddah warahmah. Tapi hati-hati lho, Cak. Apa nih? Nganten iki cerewet ra kaprah. Kowe omong sing genah to iki. Kowe rong tau kenal Mbak Lucy to? Mbak Lucy durung. Allah aku ndek biyen kuru ora kaprah gara-gara ya Lucy sak kanca cerewete ra kaprah. Lho kuwi kancamu to? Muridku pramuka. Ya kok piye Pak? Ya ampun. Niki monggo Mbak. Monggo Mbak. Badhe nyanyi. Oh alah. Ya ngene Mbak syaratnya sing mriki kan nyanyi riyen, Mbak. Alah macake ngono kok nyanyi. Lah apa? Iki kaya isa-isa iki. Lah ya ampun. Modele ku lho, modele. Wong kok anekmu ngenyek ku lho, iku penyanyi ya rumangsamu. Nyanyi opo? Ngaku wis dino petuk kan kok. Sinten sing badhe nderek nyanyi nyumbang nyanyi monggo. Mboten nyanyi nggih joget. Niki mangke wonten perwakilan saking keluarga Dolok, ugi wonten perwakilan saking tamu undangan. Oh ngoten. Dari keluarga Dolok diwakili yang baju hitam. Oke, dipersilakan. Mbak siapa namanya? Yo kok sampean sing nakoki no, gak surprise nek aku sing ngomong. Sampean no. Mbak Wiwi. Mbak Wiwi. Iya. Oke, dipersilakan untuk Mbak Wiwi maju ke depan menyanyikan satu lagu kebangsaan Indonesia Raya. Oke. Lagu kebangsaan kayak. Monggo. Sing tak ajari biyen ya lho, Mbak. Mosok wis lali. Oh, kabeh kok mbok ajari to, Rek? Lho ngajari sing mbok ajari iki lho wis do keluarga wis gelem rabi kabeh. Piye? Lah ya mangkane gurune iki saking sibuk jek ngajarine ngantek gak kober. Kowe iki lho somben piye? Ndang rabi, somben duwe anak ki ya penak. Upama anak wae ragat nyekolahno kuliah jek kuat nyambut gawe. Lah aku golek sing buy one get one. Buy one. Golek sing bonus. Lho kene ngantek somben. Lah iki cocok. Apa to? Cak kento. Lagune napa, Mbak? Cocok karo keadaan. Ki cocoke duete karo sampean. Oh iya. Nek karo aku gak cocok. Nyanyi apa lagune Mister Mendem. Mendem edan apa Mister Mendem? Mister Mendem ya kok iso. Diaturke. Nek aku kan wis tobat. Ya ge. Wis gak mendem saiki. Tobat mergo ya gak enek popo kok iso. Oh, alah tobat apa? Yo mau pindah ngepil lho. Mister Mendem Pak Yas ya. Duwete jaluke mbek aku, Cak. Gak gelem mbek sampean, wanine mbek aku soalé. Yo nggo mik dhewe nek. Oh, kok iso? Cemburu ya, kamu cemburu ya. Milihnya aku, kamu cemburu ya. Enggak, aku karo kono. Oh, karo kono? Dah neo selentak pisan ya meletik kuwi kok iso. Carane ya nek selentak ya mekakah. Oh, ngono. Monggo hati-hati Aku wis kondo.